Matur nuwun. Pun telas to niki bawane? Kula kira pati awal nek nggon bawa. Nggih matur nuwun. Menika kawis tinggal sedaya sampun siaga temanten putri Rama Ibu ugi temanten kakung Rama Ibu miwah penderek ingkang ugi sedaya sampun rawuh wonten sangajenging Wisma Agung rinengga panjenenganipun Bapa Sutrisno Gotrah kula wangsa. Ibu dalem jagoannya sudah tadi. Nggih sampun. Menika kantun panggih. Nggih. Pas menika sesuai kalian dawuhipun pepunden kula ora kitang 5 menit dipunjuli. Menika sampun pas punjul gangsal menit nggih Pak Sutrisno. Sampun saged kawiwitan nggih Kung. Monggo katang kula Sita Dewanto nunggal laras rawing temanten kakung kabiwadha kumandanging kebo gira temanten. Wilujeng makarya sumangga nuwun. Wilujeng rawuh temanten kakung Wong Bagus Agivian Nova Herdiansah kadhiraken nama Ibu Bapa Eko Puci Hartono Ibu Anik Sudarwati mbengkas karya sang katon nenggih kang apindha Jawata Cakra Kembang Bathara Kama Jaya kang pangejawantah yekti namung Wong Bagus Agivian Nova Herdiansah nenggih temanten jalu kang kadherakake Rama Ibu miwah para kadang kang pinitaya pinangka pangombyonging laku miyak warana wis manjing madyaning sasana Wisudatama laju lampahnya saya caket saya ngangsek ing cipta mangkono daya-daya sawega arsa nglampahi gelar ingkang upacara panggih majemukan. Sita Dewanto mangke kawiwitan bebalangan gantal. Stop di situ, mantene dulu yang maju. Nenggau kula rumiyin nggih. Tunggu saya dulu nggih Bu. Kalajengaken kodhok ngorek kala ganjur nunggal laras. Kumlawe kang asta nenggih Wong Bagus saha wong ayu. Yektine mangkono samya bebalangan gantal. Nenggih wujud kelawan werdine gantal. Gantal kawujudan ana ning suruh lininting tinangsulan lawe wenang. Werdine suruh sumurupa nganti weruh-weruh marang sejatining rasa raksaning raksa kang sejati. Gantal cacayana loro sawiji sinebut gondang kasih kang sajuga
ingaran gondang tutur Riwasnya purna ndenira bebalangan wong bagus kelawan wong ayu giya pinanggih jawat asta sinembuh puja mantra donga pangestuti ing sedya mugia ndenira manggon bebrayan manggiya rahayu basuki rewasnya pinanggih temanten sakloron sawe garsang lampahi kang upacara wiji dadi ranuprada miwang piwah junjung derajat pinurwakan sungkem giya jumangkah suku kanan hangidak kanang hantiga pecah padha saknalika tanggaping semu temanten putri wong ayu wilis Windi Astuti giya nyawuk kang tirta sekar setaman bangkit giya mijiki ampyanira wong bagus temanten jaluk Agevianova Herdiansah tigang rambahan kanan tigang rambahan kering mangkono yekti amung kinarya pratandha kalamun wong bagus saha wong ayu sawega jejamas asesuci diri bangkit kinarya lantaran tumites wijining Gusti ing alam padhang purna wiji dadi yang ranupada sumambung kang upacara junjung derajat kawuryan sekawit wong ayu cinepeng astanya dening temanten jalu jinunjung jumeneng lenggih yekti mangkono tandha kalamun wong bagus Agevianova Herdiansah sawega junjung darajatira temanten putri wilis Windi Astuti sababak satraju satimbang kalawan darajatira temanten jalu diubengke ben rukun wiwit dinten menika ngantos sak lami-laminipun nggih monggo sampun lajeng kaparingan nunjukan tirta wening jroning Kandraga Saloka yektine sasmita kekudangan Rama Ibu nenggih Bapa Sutrisna Ibu Warsya mring temanten kekalih jroning manggon bebrayan Lestari linambaran weninging cipta weninging rasa meneping kalbu budi tuwin karsa nggih bilih sampun kalajengaken sinduran sindur binayang siningepan sindur wujuding mori warna rekta sinulam benang kang warna seta sinebat sindur manten piwulangi wanyo ing bebener ade dasar jejeking adil warna abang kelawan putih yektine amung kinarya pratandha kalamun Gusti nitahaking jagat padhang sarwa sajodo ana padhang ana weteng
ana rina ana wengi bebasan geni kelawan urupe yen to kembang kelawan sarine dene carane upacara adat salebeting wisma pribadi temanten kekalih nenggih para werda kalenggahake dening Rama kelawan ibu tinandur mugia tuwuh ing pengangkah muga lantaran prastawadi ing kalenggahan mangke nindakake tambut sutresna susilaning akrami wong bagus kelawan wong ayu hanyambung darah hanukulake tuwuh temaning tembing nglairake titatan Prabeda Rama kelawan ibune taruna bebasan ngungkulana bapa mangkono yekti kekudanganira bapa Sutresna sarimbit garwa purna upacara adat salebeting wisma pribadi temanten kakandhi manjing madyaning sasana wisuda tama ing pengangkah daya-daya arsa kakandhi lenggah pratitis ing sanginggiling dampar sumadya saknginggiling pepanggungan sumarot hangemu prabange kuwung kadidene kluwung mencorong tejane gilar-gilar guayane yekti kadidene sirna sifat kamanungsane kang kawuryan muhung ratih kama jaya kang mangida wantah digandeng mas terus dibantu yang tinuju temanten kekali kakandhi lenggah pratitis kapundhut gambaripun sawetawis yen to purna kapundhut gambaripun sesarengan kadanganing